Bego. Ibu dapur ke? Ibu tukang ubah-ubah. Ibu dapur tukang sulit-sulit. Jogetnya nang ngarep pawon. Nang ngarep pawon iya. Ya pancen sih. Apa urung rampung golek liwat? Sing gadah hajat. Oh iya, Pak RT. Pak RT. Monggo. RT monggo. Mriki Pak. Pak RT monggo. Punten iki piyayene punten. Derek beksan. Derek pundi piyayene? Niki sing ngagem batik lengan panjang nggih, Pak. Nggih. Nggih. Pak RT. Ayo Pak, monggo. Ayo Mas, dicak mawon. Niki miken mboten dugi. Pak sinten niki pangapunten? Ayo Pak Devi. Dicak. Pak RT, monggo. Engkang kagungan hajat e. Monggo Pak kula pun mriki niki lho. Nggih. Leres ingkang kagungan mriki hajat. saking lo gending kula mriki. Oh, ya, orang nang dalan. Saya ditolak mentah-mentah. Oh, ditolak saya. Ngapunten Mbak iki. Estu Pak niki mboten ngajong mangke saestu. Oh, nggih. Aman tentrem. Ibu dapur. Pripun, Bu? Goyang dong, masa jogetnya nang ngarep pawon. Lho. Yang panas banget nyung iki dah. Mulane metu. Silar silir ning panelo Para ibu penari latar.
Penari latar temenan. Penari latar temenan dia oleh joget buket banget ngasih kutul ngisor ya. Bener gue. Ibu kaya siapa kaya? Ibu kaya nggak boleh joget kutul ngisor ya. Sayang banget yakin. Kayaknya golek ngulik jangan karo kayak gitu. Jadi gelis jadi ya. Ibu siapa ya? Ibu Wari ya jogetnya kayak gitu. Ibu Wari. Iya. Sudah gane. Mau pergi ya, tenang Pak. Oh iya. Iya. Sudah gane. Ayo Mas. Aman tentang silar sile.